kagem dadi pangane uler. Beneran aku iki ya, Pak. Tanduru telo. Ana nak 8 sasi ora tau ana wong niliki. Iki ya menawa wis isi semene-mene. Aduh. Waya panen. Walah. Sore-sore tilek telo payu larang nduk nggo nyalono kowe. Aku iki wani kenyang pira iki? Malah mok sak galeng iki denger kae tak kabeno iki ya ta. Wis sak payune nek ana bakul ya langsung tawakno. La na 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 na. Loh, Le, cilok Le. Cilok-cilok matam. Nah, bakul cilok nek nganggo gerobak matam ndak bar diocoro. Wong ngene rek kok darani rekoso. Kuping dicoplok. Loh, lah omong apa? Aku ora bakul cilok kok malah mbok omongi. Bakul cilok. Tak kira bakul cilok tasem kok. Bakul cilok. Duit tok iki. Loh, kowe mlaku-mlaku mang tujuan apa? Ape golek-golek. Golek apa? Nak menawa nang nebano telo soalnya aku mau dipas rutin. Gelem tuku telo tenan iki. Ya, kok mulai yo gelem larang kok. Malah gelem kok. Nak murah malah ya cah bakul yo golek duati cah. Lah iya ndak kok Ngene. rugi. Telo ngene iki lho. Yo, tak cek sik. Ya cek. Alung Sing langsung kon pira unane? ya ditilik sik ayo yo. Alah, nak telo iki ya tetep ora ngarang ngecewakno. Delok dhewe. Telo mok segaleng iki ngakon pira, Mas? Kadung gak tak gakno dhuwit akeh malah mok telo mok segaleng nganggur iki ndak. Lah ulur niku sing mesisan tenanan anak. Tani ulur kok mok segaleng ndak. Lah gitu bibit sithik ya aku ora oleh bangke lho. Ndek mben kok. Sok Ya nana anu ah. Ya wis rega ngene lho, padha liye. 5.000. 5.000 pira tak ilmu. 5 juta. 5 juta wah rawane, Mas. Lane mok 750 tindak. Ora oleh. Apa tak nggo nyandal-nyandal dak ora oleh. Nah kawan mok 750 soalnya mok tela mok cilik-cilik lah mok Segala segaleng. semono kok medune ora lumrah. Wes awanine ngepase pira saiki? Kadung dunggo dhuwit tak kesane saiki. Kita sesuk tak transfer neh soalnya mau adol ndak. Wes samah 5.000 mosok ora wani iki. Telo segaleng iki lho, cara isine lah tetep apik-apik. 5.000, Mas. Nak 5.000 aku ora wani, Mas. Lah piro? Wani mah 7 juta. Lho 7 juta. Iya. Ya salaman. Ya engko nek ono dhuwit tak terno ya. Lho dadi tenan. Tenan. Ya wis, dhuwit engko Tak terno. Ya, terno. Siapa nak Ya. anu kok tak sugawa lah engko Ya, barang wes. bukti. Ya. Siap, Mas. Ya Deal, wis, ya. Oke. Ya wis, nak balik sara balik. Ya. Walah, telo segaleng iki lho, wis telo-telo liyane ora ana sing regane kaya iku. Larange telo. Iki sing larang iki telau ta bakule sing koclok iki. Alah, bakul ora koclok ngakon 5 juta kok. Wani 7 juta. Walah, bakul edan wis ah. Nang mulai. Jenenge wong desa mangan yo apa anane lawae yo pikir guri kan iki yo isone mok ngewek sego tok duwene beras lawae gak ono wis iki arek masak Lakon seprene Bola bali gandrung Teko ngomong gandrung Oh
Walah, wis mangan. Salim. Duh. Malah nyambung tangane wong lanang ya mo ta. Lah tanganmu mang tipe apa? Oh, iya. Diambung iki. Wong wedok anjene jual luwe ya. Kopinu, pinu. Wes pokoke intine kuwinu. Komo-komo. Ya ora muring-muring ngono, walah lho man. Cuma jamu ora tawa, manten. Ceritanya ki ngene, Pak. Nggih. Aku ki mau lagi masak. Tapi masak nasi tok, lawe urung duwe. Lah aku kebanjut lesu, ya wis tuku jajan. Ya wis. Manjah terus lah. Ya dong. Aku wis temreket kabeh iki ono ape adus sik ono banyu to. Ya nggak susah ah. Alah yo ning omah. Wong wedok lho ning omah iki apa ae Aku ngaso. mau wis sampe ngasu tapi tembore gak ono dicolong wong. Ya weh. Semono murah karo omah. Pegel kabeh. Kok melacak mlidit ngono. Ketone kok gede akeh to. Nah, ora rono ae iki. 200 mari kesel. Wih, mlidit Mlidit, cah. mlidit. Lagi 200 mergawe pasam ramas. Ramas isih teles iki. Lama sih lu emang apa? Alah, bar. Apa iku? Iki lah ora mudeng kok. Kamu di apa emang? Wis ora satu kata kok ora cara tak dono lah kowe wis enom engko malah tekane ora dadi kowe engko. Malah ora dadi nom. Nek tak sasane kok uripmu penak lho. Penak ah. Dhuwit iki ya rada nak dina iki aku ndek dhuwit iki. Ya udah sila-silain duwe. Selai. Iya, Ayo rembukan sik, mlebu. bukan iki. Rene. Lho kowe canom sak tekane sak ketemune tak kok dhuwit iki buta apa. Lah yo nek gawene sepi kaki karo dhewe lek hari-hari iki. Lah aku dhuwit ku ya ana tetep nek ana ning ape ana kanggo. Ya maksude Kabar entelo kae piye? ya aku lek dhuwit iku ya kok iku. Aku oleh bakul pekok bakul. Telo takon 5 juta malah dituku 7 juta. Iku bakul ngendi? Iki Kok koyo ngono? Ya gak paham aku ora takok. Sing penting dhek gelem tuku ya wis. Nek sik naut selesai dhuwit sik nek ono, aku Ana dhuwit. Iki ape ana kanggone tak nggo nggo apa? dhuwit iki ape tak nggo golek sapi cuk. Mosok ndek panenan ora dijantong apa ta. Lah terus kok nasibku piye? Ra mesti lagi Ngene lho. Piye? Kok nak aku bar golek sapi regane pira-pira kok nak duwe luwih. Kowe tak selae. Apa sih tenan ora? Ya, engko karuan nak pas ya wis bejam, tapi aku aturi golek sapi. Nah, aku ingin ngetan rosemo, umur, mulus, Wis pokoke ulang-ulang hukume mastek kan nak ibuku ya. Walah, calon itu bahasa apa cah? Ketok anu ku Beres calon. Jual apa marah-marah beres. Malah bedu metu. kembali lima maca apa jarane? Lunga-lunga maca terus. Ayo kok. Lu sing masuk iki? Iya, Ayo, siap ah. Semok aku ya cocok. Oke. Aku berangsang. Ya masuknya berangsang. Berangsang ping papat. Lah sayem gede, Pak. Alah, apalah. Pokoknya gede lho. Gede. Kilo sapine. Iki. Lho, mulus ae. Iki nyeleh tak tau ora. Alah, pesitenya ini. Masa kesini? Wapi. Ngene mbok tawakno awake iki lho lho. Lah iya Iki modote iki suwe. Ya tapi saya sopir saya gede. Kok ngene cipeng ngono kok. Nah iya. Suwapi iki malah tak eling-eling malah kok bakul telemangula lho. Lah piye terus iki? Iki. Alah ora sida. Masih tenan iki. Ora sida. Nah,
Iya, Cak. Wegah aku jare bokongnya seneng malah ngene. Boh. Alah, ora sidor aku. Malah iki lho. Wong piye to njaluk dendam ra? Kok digagangan? Ngono. Cek iki. Bakal ijar ruwete ngene. Kalau kurang saya tak transfer. Ya wis. Makasih, yo. Kalau telah kayak umbus ini ya. Ya malah kira ana rogine. Dadi akeh. Mbak. Sedih apa, Mbak? Malah lho. Aja nangis ah, Mbak. Malah nangis ya Allah. Mbak, ya ono apa he? Aku masa salah iki, Mbak? Bojoku. Lho, ono apa bojomu apa? Lho. Aja aku ora iso mentolongin ndak wedok nangis. Mone mau dijak Joko to, dijak Joko metu golek sing semok. Ah, alah yo Mbak. Aku yo padha emang yo krungu aku arep rene ndak yo le. Rene aku tak ngene yo ngomongnya golek sing semok, sing seksi, sing mbok alam bojosiku, Mbak. Lah iya kurangnya aku apa coba? Ya jane yo Seneng susah wis tak kancani, nanggep telo tak ewangi, tak kirim. lah mulane iku, Mbak. Bu. Seneng pundi? Sakit iki salahku. Apa kok teko-teko omah dikaplok? Salah emangnya Lho. Kondi? Oh, di piye? Mau lho ngombe Joko Kondi. Wah, lho nak karo Joko tetep bisnis golek barang ah. Barang tak barang. Ngalah wis kok aja nak sadi. Piye? Bagian undi ya? Alah bagian napa? Swapi ora dadi kok golek. Kowe mau do kondi. Bagiannya undi. Lho iki lho, Mbak. Kowe ngene lho iki ceritane ya. Piye? Aku duwe baradol telo. Ya. Iki diparani ape dijak Apa? golek sapi. Kok aku di paploki Berarti bojomu. sik. Berarti sing mbok omongno ning jero omah karo Joko emang Iya, ono aku- seksi ono. iya, Wis sapi. sapi. Lah masamu apa? Ya tak kira sing Sewok putih. PK apa iki sing Alah. iku lho. Lho aku iku lho karo bojoku ora tau jenenge. Berarti kita salah paham, Mbak. Nak ngono, Mbak. Nak ngono, Mbak. Ya wis nak Lah, kita- ono. Ya wis. Iki yo wis Ya, belum. oke. Ora karo sampean, wis salah paham karo Nah. sampean. Ya, aku Percaya kulo karo asline. sampean. Iya yo. Ya wis ah. Ya wis tolong ngapura. Iya. Aduh.